Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, berjumpa lagi di konten Bayi kembali ya. Loh Dek, apik Dek. Dek aku ndelok ning gone apa jenenge ning gone HP iki enek selasi Dek Dewi. Iki kabeh ora nduk menurut tem Nduk. Pak. Iki lho. Oh, itu saja. Nanti Pak O ambilkan, terus Wawa kabeh. Aku nyentulung ya Dek Dewi sampean bagi ya Dek. Iki lho Mbak Wi. Iki sing milah Kegedean Nduk. Putri Kembang Ulo Kadut iki Dek. Mau uman wong. Omah tok. Angan iku Mbok Sing ndi Dok? Ulo Kadut. Iya. Gedean iki. Gede. Aromane nang kono seger. Ki Nduk apik ya. Mrene metu-metu kuae dhewe kok, Nduk. Iya kan Evaporasi sama es batunya. Diseni apa nih, Nduk? Ben ketok akeh ngono lho. Tambah apa nih, Dek? Iki wis akeh yo anu. Ya ngene segere. Mangga. Ndak bojone Dek Dewi. Ora bojone ya, aku nek pelem duwe, Nduk, Pak. Tapi mbok campur jenenge es buah campur. Oh iya, Dek, salah, Dek. Enggak lho, Dek. Dikono sing anu kegedean kuwi. Sing polkadot, Nduk. Mau kadot to. Polkadot. Sing gede-gede kuwi kan kuwi kok nganu Bunda Dewi Sumbi, Papa, Pak O. Kuwi hati-hati lho, hati-hati lho. Banyu sithik ae ora ngono kayak banyu sithik. Ecek-ecek ngono lho, Pak. Iya kuwi banyu mateng nduk ngarepe intene. Ayo mbaleni nek anu nek ape ngobong janggel tak sotengno. Monggo diobong. Ambek koyok film India nggo slendang no klodek sampean, mbek Pak O. Janggel-janggel sing cebrokne kan ning latar ruangan gak penak. Walah sing sampean selepno ndek ingi jagunge. Kan akan sing kacar ning ngisor-ngisor. Oh, alah iki. Iya. Sajane emang mau apik cah Dek sampean. Akhir apa nggone wong. Pak O mulai. Iya. Ganti lawan nak warna apa? Nah, pemirsa sudah jadi. Kentang manis. Ya, Dek. Aku testi pertama ya. Ketoke nek menurutku kurang manis ya, Dek, ya Dek Dewi. Ya nduk payo. Mbak kok ditambahi anu sedikit gula, Dek. Nek kurang manis. Yo nek kurang manis sing ngerti aku. Tambah ketut-keting. Apa dia we? Walah. Iya, Allah cah ganteng. Es le. Rene le es le. Ya juga no. Ikan ngono e. Ya juga no. Ya juga no, Dek, Bro. Delok, Pak. Iki es le, es. Es alpukat. Kakean es sih Dek ne wis kan. Aku yo njaluk. Iya. Anji wong maaf. Bismillahirrahmanirrahim. Kita kurang manis Dek Dewi. Bismillah. Wes manis. Tenan? Biasa pecinta manis kurang. Kurang ya. Soale nek gone Repa kae pas jualan nek menurutku ya manisnya pas. Ora terlalu banget ngono lho, Dek. Medok manis gak yo. Di antara apa ya manisnya iki presisi ngono lho. Tujuan juga mendung dah. Iya, mendungnya wis ngene lho. Ambil sendok Anda kan. Oke, menurut Bunda Iya, manisnya pas. Main sendok kan. Manisnya pas. Enak. Tenang. Sabi dui. Enak ya. Lah karo. Delok jajan. Rasanya kayak nanas. Mbok wis sih, Mbok. Nah, ini pecinta manis itu. Wes inu Dek iki menurutku. Oh inu tenan pemirsa. Apa sing gawe ahlinya yo di bidang peresan yo. Balik. Tadi kuning kan, aku gak iso kuat es banyak, Pak. Gak kuat es. Wah enak tenan pemirsa. Iya, Pak.
Mbak tak palingan Mbak. Udan ya Allah. Mantap. Ayo Lanjut. Lanjut lagi. Iya. Sithik-sithik ayo juga nase, Dok. Wong model iki buket ngoten nggih bayi nggih. Menurut jenengan rasanya bagaimana bayi? Rasanya enak om. Nongko karo nang apokat karo. Cukup, Dok, kuwi, Dok. Nah, yes, es batune. Mboten mutiara. Nah, sakmono, Dok, wis cukup iya. Men gak tumpah-tumpah. Kak titip nonggone Lek Sum apa nggone Mbak Nur ngono. Iya. Oke. Aduh, agar tetap dingin. Boleh aku cedak-cedak. Iya, ning ngisor Dok enek mutiarane, Dok. Mutiarane kayak ini sing ngisor. Engko ngisor, Dok, aduk, Dok. Salwa repa nek ape apukat tanpa dikei sesuatu langsung cukup ning kulkas ya, Dok ya. Iki lho nek ape mbok repiu, Dok. Coba. Sampun. Iki lho, Dok. Lihat ya. Tapi repa ora adus. Kamu Yes, dek esuk wes. Nduk sal. Nduk sal. Kok terong? Iya ngono ki Trek. Ngono ki aku kate. Kok terong kok? Iya itu. Nah, iku lho jek enek neh. Matur suwun nggih Mbak Lutfi. Kuwi senengane Salwa. Salwa senengane kan ngono kuwi lho, Nduk. Ora usah nganggo apa-apa, langsung dimakmi ngono lho. Dikeruk nang Ngono karo susu ngono enak ya, Nduk Kayo. Walah, Nduk. Mateng yo. Apa kuwi? Moncing. Seger ya. Apa ya pemirsa iki monggo. Ngono nek cacah do seneng ngene. Isine kula delikke mengke ditandur. Nang tegale wong apa ning tegale sapa ngono. Terus saya tutulan es iki. Iya. Nyesuk apa soalnya Poso-poso Nduk. SS. Ya Allah, makasih ya, Nduk ya. Terima kasih. Ngono ki tak entuk kok gimana. Lah dek jake, Nduk. Piye? Lah kok rep salah urung. Iya, salah. Iya bermam selblak kan Seblak kan kuwi ya. Seneng kok. An kira kok iki dari sini. Sik, Irin. Bu Cari, Nur, Mbak Nur, terus apa kuwi jenenge Bu niku? Jariem Korea, nggih Mbak Kori, Lek Sum, Lek Imot, Diem Deya. Oh, Mak Gandhi lho. Kurang siji. Apa? Kurang siji, sik sabar, kurang siji tak cepukne. Dadah. Yuk. Dadah. Yuk, dah. Nih. Ayo, dah. Di sana yuk. Neng main Mak Sumi dulu, yuk. Mancum. Salam. Pelan-pelan. Ya. Caranya kok enggak ada lah. Ya, yuk. Ambil bicara lo ya. Bicara dari hati ke hati. Ambil bicara dulu. Mbak Nur, anak pora Mbak Nur. Assalamualaikum. Mbak Nur. Assalamualaikum, Mbak. Mbak kula nitip nggih. Nitip. Nitip iki sing anu tak kekne Lek Sum. Iya. Mbak Halo. Apukat, Dok. Apukat. Mbak Nur tak syuting. Iya. Mbak Leli yo. Kok mak sampean kabari ya? Iya. Apa nih gue cari tutupan gak wani? Tangan mata Ini. Majah pidut, terus bucare, pidut. Mbak Iza. Ya, kita Sinau. Maksum, Mbah Yayem, Mbah Yak, Mimi, Vespas. Tumo, mati mang. Tumo, mang lo tak kaya aku. Mbak, aku di zaman biyen ki kapur baru sampai lengo ketek dijur wis dadi, Mbak. Nek kapur apa? Kapur itu lho, kapur ajaib nggih. Mbak,
Nggih sami-sami. Iki lek sum iki. Ya, terima kasih. Engko pidut dua. Oh, iya, makasih. Bu Nurul karo Mak Jah pidut sing dua. Oh ya. Soale kuwi bestiku. Iya. Assalamualaikum. Lektum. Leksum. Hati lho kan. Lek Sum. Aja banter-banter, tak kantong sare. Lah yo. Leksum ngejek mahripan, Ibu kan wis bayar. Nggih, badhe nderek nitip kan Bu Tarik daleme tutupan. Kayak Mas Andri. Fotonya Mas Andri. Iya, pas dadi nyantai. Iya. Nanti lek dibagi lek semua lek Mak Jah wis tak titipno. Iya. Lek sungkulan nderek titip. Nderek titip nggih. Maksum tak syuting. Lek syuting ngene lah ya bulan-bulan ngene Kak. Iya, gak apa-apa. Iya, ayem. Nggih. Bayar. Ampun iki kali ini. Pon. Wala. Acara apa, Duk? Kancane. Mbah. Mbah Mo. Oh, tirane Mbah Mo. Terima kasih. Oh, mak rezeki yo, Lek. Nyodotan. Mbah Jariem, Mbah Yat, Mak Imi, Mak Sum, nggih. Terima kasih Lek Sum. Ki mak sebelah lho. Wih. Tak panggile. Nggih. Matur nuwun nggih. Lah Mak Jah cek mendarat tak titipno Mbak Nur ae. Wong dina rono atike. Biasane bengi. Lek Sum terima kasih nggih Lek Sum nggih. Yes. Banyak. Mbah. Alhamdulillah ya Allah. Nah, Ibu, kayak aku. Gak pedes pemirsa. Iya. Nah, tangannya ya. Ambil kerupuk. Ibu engko nganggo kerupuk Tak coba ya. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, enak. Kerupuknya kok harus digoreng pemirsa. Ibu yo engko nganggo ya kerupuk. Boleh dia ya mandi mau. Awas kutah ning kene malah ngontah iki lho celanaku. Oh, ini alon-alon. Sik tak panas. Sik. Enak Ibu ya kerupuk ya. Baca doa ya. Iya, betul. 100 apa kuwi? Satelit tembani. Oh, alah. Besok jajal piye, Bu? Jajal apa? Jajal koyo ngene iki. Ibu rong tempatnya Ibu rong. Sing ngerti Repa. Tanggul lawae, Mbak. Ndak masih mate iso roh. Kan Repa wis langganan suwi angger-angger di nganu, Bro. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Barilala lima rasa ada benak min. Amin. Bukan pedes kok. Rasa pedes-pedes ndok paku. Nek enak sesuk iso dibaleni. Ngono ya, Dok ya. Nek enak dibaleni ngono. Iki lho, Bu. Gak enak no nek gak buka kuwi. Rupuke tanggul lawahi, Nduk. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo pemirsa. Dipoto kan. Dipoto. Engko nek Mbak Endah nek pengen yo di grabno. dipameri ngono. Yo Dipameri Mbak Indah. Mbak Indah dipameri adik ngono. di grabno maksudnya di grabno, Bu. Monggo maaf bismillahirrahmanirrahim. Kudune di grabno nek Mbak Endah pengen. Ngono. Di grabno. Mboten pedes. Rasa kencurnya Aku yo gak sangat terasa pemirsa. Terasa banget rasa kencurnya. coba enak. Iki Alhamdulillah. jenenge super mie. Paling.
Super mie. Ini nggo lawak, Nduk. Enak kok. Kerupuk mateng. Apa mesa iki jenenge apa mesa? Iki ibuku gak ero jenenge. Iku kerupuk, nek kampung mam gak apa-apa. Doyan Enggak pengen peran, nek pengen Suasanane pas apa udan-udan. Nek pengen ya tumbas ya benda. Kan orang bun dino mak ini maksudnya mak miminan mboten. Wis suwe. Tadi kan ibu ya. Iya. Nek ibu kerupuk anu gak usah, Nduk. Iya. Gak apa-apa yang masak kerupuk iki. Enak super mie guys. Iki lho guys. Mie. Nek mau nek gak nganggo mie yo gak apa-apa. Pamane ora pengen pakai mie yo gak apa-apa. Enak pemesan, mantap. Ambune wangi, sedap. Pernah gawe karo Mak Jah kan, Nduk? Sebelah. Mbahnya Mbak Sela. Iki bumbu lombok. Lombok bread, lombok setan. Terus bawang putih, kencur, garam, bawang merah katanya, dengan bawang merah katanya. Iki jenenge sawi. Bu ini ki apa, Bu? Ki Sosis. oh, sosis. Enak pemirsa. Alhamdulillah ngono. Alhamdulillah. Gak usah kerupuk iki gak dimani ya gak apa-apa. Aku mam sawine karo sosise karo apa iki? Pentol bakso. Iya. Jadi, aku emang ijek, aku menggurih kabeh. Enak ya dan yo. Es alpukat campur nongko. Aku iya pengen jaluk. Iya, ambil gelas ya, Dok ya. Gelas ijek. Tapi wis gak kate adem, wis batune wis mencair. Iku mang toplase sapa? Ibu, ngene ibu. Tak kira ngene bunda. Bunda Rita, Bunda Rita. Ibu Bunda. Anak-anak muda ya, wis padha duwe usaha, alhamdulillah ya. Sing duwe ya iki wong ijek enom ngono. Sapa sing Garo, nek jenenge aku Garo. Sing keterema kan ijek enom ya wong ijek anak-anak muda. Remaja gitu ya. Wis duwe usaha. Aku dongakno apa Mas, aku pengen dodol apa jenenge Iya, pulsa. wes toh, selalu didoakan pemirsa kita juga apa ya, mendoakan pemirsa juga, semoga pemirsa yang mungkin saat ini lagi punya masalah segera diberikan jalan atau diberikan solusi yang indah oleh Allah. Wes sampe bar kok. Ora ketok tapi sampean mau tak ketokno ngene tok, Dik. Tomes. Apa mangan, Mbak? Ora ketok, Dik. Wong mau ketok iki tok, Dik. Tomes bumbune mrica. Wong manis. Koncone sapa? Wis enak. Enake Mbak Bunda sebelake. Iki enak Mbak Bunda piye lah? Iki lho sebelake. Ning jaba Dik Dewi.
Demikian pemirsa konten kali ini. Entek yang kopi enggak ini mau kerupuk itu. Doa terbaik ya untuk jenengan semua. Semoga yang sakit dan paling sembuh. Untuk panjang garis doa semoga nanti bersama omongan yang saleh dan saleh. Amin ya. Iya. Intan alon-alon nek maem punya ya. Nang tak punya ini. Lah iya. Nek bliduk ketok lho pemirsa Persolo. Kami pamit dulu ya pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jus. Ya jus. Hmm. Enak enggak? Apa tadi? Ketok dek. Kalau pateni dek terus.